ayo sinden bertiga turun ke panggung. Wah, Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek, lagune Ninggal Katresnan. Wah, nggo ngendoni swasana kang kenceng ngregengke kahanan ben gayeng. Oke, yo, ayo, Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek, ya, Ninggal Katresnan Astabrata.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nduk, Limbuk, piye yo? Ambekan sik ya, Nduk. Heeh. Apa-apa ki yen ora nggo ambekan ngongso dadine kesel, dadine ora apik, dadine ora becik. Oh iya. Ora lali sepisan ngucapke sujud syukur marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Widiwasa ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Margane merga wis maringi malimbar kenikmatan, katentreman, wujude kesehatan lahir kang sarta batin, Nduk. Muka tanpa nikmating pangeran. Awake dhewe ya kuwi kalawan warga ing dusun Babatan kang sarta paguyupane awake dhewe rombongan saka Astabrata iso kumpul bengi iki melekan tirakatan seneng-seneng bareng mapan ana kene. Wo ngono ya, Mak. Iya. Angka loro ora lali selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan kelawan Husain. Amin amin ya rabbal alamin. Iki acarane apa? Piye? Iki acarane apa? Pahargyane apa kok rame-rame mapan ana ing kene? Ngene, Nduk. Acarane ana ing bengi iki tidak lain tidak bukan ya. Ya kuwi nyadranan. Wah, ya. Nyadranan. Ana sing ngarani bersih dusun, ana sing ngarani rasulan. Oh iya. Ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono. Iya. Maneka warna wujute, maneka warna sesebutane, merga kabeh setiap tempat ya kuwi mempunyai budaya dan tradisi masing-masing. Ning ya toh intine ki padha ya kuwi apa? Ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh ngono. Merga wis maringi nikmat sempat ya kuwi wujude kesehatan lahir batin, ya desane diparingi ayem, diparingi tentrem. Oh ngono. Sing kerja nyambut dadi tani, tandurane lancar, panene apik. Oh ngono. Iki syukur, wujude syukur para warga masyarakat bareng-bareng ngunjukake syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eleke apa? Oh ngono ya, Mak. Iya. Iki pertama kali awake dhewe masuk ana ing Babatan kene. Mulaku kula nuwun, Nduk. Oh ngono. Marang danyang-danyang kene. Wis ya. Danyangi apa? Danyangi sing donyang. Oh ngono. Oh, awake dhewe sowan komplit sak kanca Astabrata Group cedhak omah iki. Cedhak omah, Nduk. Lah iya, awake dhewe nggur mas trip kono kene kono ora ana setengah jam. Lah iya. Senadyan iki peraturan surat edaran tentang hiburan wayang kulit isih durung resmi mak tekse durung entuk izin sewengi iki engko isih setengah malam nenging awake dhewe ya patut bersyukur awake dhewe ya patut mengacungi jempol ya mak bersyukur wajib Nduk ngacungi jempol marang warga masyarakat kang mapan ana ing Babatan kene ngono masalahe di tengah-tengah iki urung antuk keputusan izin ya tentang hiburan sing seperti sedia kala ning awake dhewe warga Babatan khususnya isih diparingi kesempatan nggo nglanjutke tradisi ya kuwi tradisi nyadranan. Oh ngono. Mergo tahun-tahun yang lalu ya kuwi terhalang penyakit pagebluk COVID-19 atau corona. Wah, ngono. Sithik mboko sithik, step by step, Nduk. Ora masalah, ora masalah. Wah, iya. Iya, Mak. Nanging ngambak iki mengko ora sewengi, ambak awake dhewe uga lagi pertama kali ngambak ing dusun Babatan kene. Nanging tak akoni antusias perwarga masyarakat kang mapan ning Babatan kene patut diacungi jempol kok Nduk. Ngono ya, Mak. Penontone kebak luar biasa, hebat wiwit sore mau. Wah, ngono.
iki membuktikan membuktikan bahwa penonton khususnya ning babatan ki ora mung penonton hiburan, ora mung penonton wayang ning uga pengamat wayang. Oh iya mak iya. Sanggite dirungokke sabete digatekke. Heeh. Dadi apa-apa ki mangan, Nduk. Lah iya, muga-muga awake dhewe ana ing taun-taun ke depan iki tetep bisa nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan kene. Amin amin, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Wah, luar biasa. Matur nuwun dumateng para panitia sumrambahipun para warga kang mapan wonten ing babatan dene wis maringi kapitayan kepercayaan kanggo awake dhewe sakonco ketiban sampur gelar-kelir gantung gong mapan ana ing kene. Oh ngono ya, Mak. Khususe matur nuwun marang ya kuwi Bapak Marwan. Oh ngono Mbah Marwan. Iki sing request lakon. Oh iya. Uga Pak Satino. Oh iya. Luar biasa lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal intinipun kula matur nuwun. Amin amin ya rabbal alamin. Luar biasa, Nduk. Heeh. Nek ngajeni seniman para warga masyarakat khususnya para panitia iki hebat tenan kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Aku sak rombongan lagi teko, wah suguhane banyu mili. Suguhane banyu mili, suguhan metu. Ya ingkung, soto, ya, banyu mili, Nduk. Bareng aku ning guri, bareng aku ning jeding. Lah kok jedinge ora enek ciduke. Ya. Lah terus tak celupne ngono ya, Mas. Ya. Iya, alhamdulillah. Luar biasa. Iki uga titipan saka panitia. Heeh, piye? Iki mau ora ana sambutan, ora ana kata sepatah kata dua patah kata mergo menghemat waktu, mergo ora sungi. Ya, mula saka panitia aku mewakili, aku dikon ngandharake, aku dikon menggarisbawahi bahwa pagelaran malam hari ini panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan. Awet sengkut gumergut gotong royonge. Wah, ngono. Urunan ya ta? Perjo bareng ya, nglumpuk bareng. Oh iya. Ya didongake ana ing acara kene nyadran kene. Didongakne nduk, Nok. Anakku limbuk muga-muga bubar rampung acara nyadranan ana ing babatan kene. Muga-muga babatan kene dadiya ya dusun sing baldatun thayyibatun warapun ghafur ayem tentrem. Gemah ripah karta tata raharja, murah sandang kalawan pangan, adoh saka bencana alam, para warga masyarakate pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin. Wah ya. Wah, luar biasa. Iki bersih dusun nyadranan. Kang mapan ana ing babatan kene iki menggambarkan nasionalisme, nek ku ngarane siji nasionalisme, loro gotong royong. Kok iso biyung ngandhakake kaya ngono? Mergo apa? Mergo bersih dusune babatan ki bareng ya kuwi kang mapan ana ing bulan Juni iki bulane Bung Karno. Oh, ngono. Dadi adanya bersih desa ki semangat nasionalisme. Wah, ya beda agama ora aja nganti padu, beda panemu aja nganti satru. Wah iya, beda pilihan aja nganti gontok-gontokan. Iya Mak, iya ngestokake dawuhmu. Iki ngepasi bulan Juni bulane Bung Karno, ya toh? Dadi temane nasionalisme. Ana ing bersih desa kene, bersih dusun kene. Sadurunge ngunggahke sang bintang tamu, ngaturke sak tembang sing mares sing gumiak. Kanggo membangkitkan jiwa-jiwa nasionalisme, patriotisme. Apa kuwi 4 pilar? Wah iya. Pelok. Ya kuwi 4 pilar. Ya kuwi Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika,
NKRI karo Undang-Undang Dasar 1945 bukone buka bonang. Oh ya. Oh ya anggitane almarhum Maestro Pedalangan Ki Haji Mantep Sudarsono. Wah iya, 4 pilar. Monggo dadoske kanggo membangkitkan rasa nasionalisme warga dusun Babatan. Monggo dados. Yo. Pak Mas Aryo. Empat pilar wis katur. Pagelaran pada malam hari ini di live streaming Asta Brata Media kelawan Radio Jos. Oh iya, Radio Jos iki ora nggo radio ning ya live streaming duwe akun YouTube. Oh ngono. Dadi penonton sing ora iso kepareng rawuh mrene iso lumantar live streaming. Oh iya. Ayo iki ding ditunggu-tunggu. Kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Apa bintang tamu sing wis diarep-arep karo marga masyarakat kang mapan ana ing Babatan. Dik Niken Salindri. Iya. Spote Mas. Mas Aryo, monggo wis. Ayo Niken Salindri. Yo. Miki dipegang, Dik. Cek 1. Musike tari ular. Cek 1. Mas, tak garap spot ki jane iki janjian sik ngono lho, Mas. Oh, ngono. Lah ngono nduk ngono. Ben ngerti mandeke ngono lho, Mas. Oh. Nggih niki saderengipun nggih sugeng dalu Mbak Cange. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Alhamdulillah pripun pawartosipun? Pripun kabare, pripun pawartosipun? Alhamdulillah, sae Mas. Panjenengan pripun Mas? Alhamdulillah dongamu ya sehat wilujeng kebagas warasan. Nggih alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas teng Desa Babatan. Kecamatan Kecamatane Nganjuk. Kecamatan Nganjuk nggih.
warung otok nggih Mas. Niki Warung warung otok. otok nggih. Betul, warung otok. Nggih, warung otok Nganjuk. Mm. Nggih. Wah, luar biasa malam hari ini, malam yang ditunggu-tunggu, malam yang dinanti-nanti. Suasana penontonnya gimana, Suasananya Duk? tumplek-blek Mas. Wah, bakul-bakul do rame alhamdulillah. Niki acara bersih dusun nggih. Dongakne apa Dik niki? Didongakne mugi-mugi warga Mbabatan pinaringan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Terus Hmm. panjang umur, terus rezekine juga panjang, rezekine turah-turah, kathah barokah. Amin. Maripah loh jinawi. Sing duwe utang didongakne nyapa, Dik? Didongakne ndang utange ndang lunas, ge ndang utang maneh. Ngoten to Mas? Heeh. Tak kira sing duwe utang didongakne sing ngutangi lali. Heeh. Ya aja lho Mas, lek lali tagene akhirat. Oh, iya. Oh, karuan utang mari utang lunas utang neh. Soale wong urip kuwi kudu utang. Ben semangat. Ben semangat. Ben semangat Oh. nyambut gawe ya ta. Heeh. Luar Sampeyan duwe biasa. utang enggak? Apa? Sampeyan duwe utang enggak? Alhamdulillah ora ono. Ora aja sampe ya Mas ya. Heeh. Cek enom mosok ya utang sini-sini. Wah, iya. Ayo. Nggih. Heeh. Babatan. Babatan. Ki enek pantune. Lho. Oh nggih. Ning dusun Babatan Oh enek pantune. piye? Contone piye contone? Tuku ketan Heeh. kecemplung sumur. Artinya? Warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Wah ya ampun ki bolo-boloku Mas. Lah ini cah cilik-cilik iki. Menyupport ya. Nggih. Tuku oil kecantol kawat. Apa kuwi? Pak Kolil kula nyuwun sangu, Pak. Ora. Pokoke ngono, Mas, pokoke. Aku yo ono Ini pantun, ramah- aku yo ono nggih, pantun. Monggo. Mau sing pertama piye mau? Sing pertama Heeh. tuku Piye? ketan. Tuku ketan Kejegur sumur. artinya Warga Mbabatan mugi-mugi panjang umur. amin. Aku yo tuku ketan rasane legi. Lho, sampean duwe dhuwit Mas tuku ketan win? Duwe dhuwit ra? Tuku ketan win duwe dhuwit ora? Yo utang mau sik. Utang. Tuku ketan rasane legi. Heeh. Warga di dusun Babatan mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah. Tuku ketan ning desa Bareng. Bareng. Nggih, terus warga Mbabatan, Terus ya wis. Kuwi kenyataan kok ora pantun kok. warga Mbabatan mugi-mugi Ora, kuwi ora pantun. barengnya apa ya bareng? Kayak bareng. Mugi-mugi omahe tambah mentereng. Wah, ngono. Amin. Sing apik. Apa? Bisa apa? Apa Mas? Mas apa? Loh, di sini tuh kita ketekan Upin Ipin, Mas. Iya, Upin Ipin. Sampean ngerti Upin Ipin? Upin Ipin ini film TV kan? Lah yo iki lho Upin Ipin. Mau loro gede-gede. Matur nuwun, terima kasih. Oh nggih ngaturaken matur suwun terima kasih. Ketua panitiae. Ketua panitia. Anu Wah. asmane Pak Marwan, Oh, Mbah Marwan. asmane Mbah Marwan. Nah, uga Nggih. Pak Satino. Pak Satino, nggih matur suwun saged nimbali kula kalian grup Astabrata Amin. Media. Ah, luar Nggih, biasa. mugi-mugi donga dinonga nggih Bapak. Amin. Ah. Iki ngene Dik Niken. Nggih, pripun, Gandeng Mas? mau gak ono sambutane, ta? Nggih. Iki paling afdol nek Pak Marwan dan Nggih. Pak Satino ora ketang sepatah dua patah kata diaturi Minggah. wonten Oh, pepanggungan. nggih, nggih, nggih. Iya. Monggo Mbah Marwan. Wah iya, kali Pak Satino mungkin menawi ingkang berkompeten lintunipun badhe minggah monggo wonten ing sasana budaya. Sepati. Ayo, disambut Dik Niken. Tulung tok gak tong. Monggo Bapak, pergi Pak. Iku rat. Oh, tekane besok.
Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah sugeng dalu. Sugeng dalun. Kula sak tuweke niki dereng nate. Pripun Mbah? Oh, sakmene tuweke dereng nate kepanggih kula, Mas. Oh, nggih alhamdulillah niki Alhamdulillah. kesempatan. Kesempatan yang Panggih baik. nggih. Nggih. Bareng magnete Mbak Niki ani delok sing nonton bayo. Gak kena dipiyak. Nggih. Alhamdulillah. Ing mriki Penjenengan. Oh, nggih alhamdulillah Luar biasa. Bapak matur suwun nggih Bapak. Iya, alhamdulillah. Nek. Oh. Kowe Niki. Alpan apa ngerokok Alpan? Alpan gak ngerokok lungguh. Ya. Sanguku endi sanguku? Ora. Cah cilik kok udut. Cah cilik kok sangen oleh. Oh, ngono kuwi. Dek niki kan duduk dulu. Oke, Iki terima ada kasih. request dari Karang Taruna Guyub Rukun. Ya kuwi Pak
Toyo, Lurah Sendang Bumen nek boten klentu. Nggih, heeh. Kepareng kepengin minggah wonten ing pepanggungan. Wah iya, heeh. Ya teduk. Nah. Waduh. Wah. Alhamdulillah. Wes. Kaya Raden Garutkaca nggih. Wilujeng dalu Bapak Sutoyo nggih. Pak Toyo nggih. Alhamdulillah. Lurah Sendang Bumen. Leres. Alhamdulillah. Matur nuwun sampun dipun berkahi, Pak. Nggih. Nggih, niki Lurah namung ping 3. Lah, ping 3 niku tegese pun dipercaya kalih masyarakat kok. Amin. Amin. Niki Nyun sewu bujange. Pripun, Bapak? Menika wekdalipun sangat singkat. Sangat singkat nggih. Soalipun sedaya menika peraturan. Ya. Peraturan pilih bujange niki mangke melanggar peraturan. Nggih. Wah jelas Bahaya. Induke jenengan dicabut. Lah nggih, seniman tak dukung, Pak. Nggih. Oke, nggih. Monggo badhe paring dawuh napa? Nyun sewu Bayu Cange Pripun? aja dipriliki. Mboten. Mboten usah kenalan, bilih pengen pirsa kula tangklet mawon dateng Bapak Slamet Raharjo utawi Buyati Toko. Oh, nggih. Nggih. Kula namung nderek mangayu bagya. Nggih. Anggenipun kagungan hajat Bapak Lurah beserta pangkat khususipun hajatipun warga masyarakat dusun Babatan anggenipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan desa Werungotok. Betul. Mugi-mugi amal panjenengan ingkang sae kala wau dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin, Pak. Sesampunipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan tansah pinaringan slamet rahayu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Kathah rezekine. Amin. Gampang gasar leh nyambut gawe. Amin. Rukun kalih anak bojone. Amin. Nyun sewu kula tak nyangoni ibu-ibu waranggono panjenengan bujange. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Sendang Bumen Pak Toyo. Wah, niki Kyai Sembodo ki ngene iki. Saksok. Ya. Pangapunten Pripun? Pak Marwan kala wau usia sampun sepuh. Sepuh. Sampun ketinggalan zaman dereng ngertos hukume kepanggungan. Kepanggungan. Hukum panggung niku pripun, Pak? Nyawer. Ngawer. Siap, siap. Luar biasa iki. Wes jos. Pak Toyo jos pokoke. Piyayine Sembodo. Wah. Nek masalah bintang tamu keri-keri. Kok ngeten, Pak? Loh, soalipun ngeten. Pripun, Pak? Bintang tamu niku sampun menguasai sedaya gending-gending. Niki mangke gendinge khusus dibuka HP-ne gendinge Sarip Tambah Oso.
Engko nek iso sawerane akeh. Dalange apa njaluk disawer? Kula njaluk ditanggap mawon, Pak. Wong ngeten. Soale nek nyuwun dipun sawer Pak Ibu nggih. Kajenge disawer kalih panitia. Wes. Nggih no. Ya. Pripun Dik kan saguh Cek. mboten. Kula saged Bapak. Nggih. Tapi ngenteni setahun malih, Pak. Sale dereng kula apalne ngoten lho panjenengan kok nggih mboten sanjang kula. Kok mboten sanjang? Wonten lagu liyane napa mboten? Saniki HP-ne dipun repek, digoleki gending sarip tambah oso. Kuwi cerita kuno. Cerita kuno. Nggih. Sing setunggal Loro Jonggrang. Wah. Nah, Rara Jonggrang Rara niku mawon, Jonggrang. Pak. Suwae, Pak. Mbak, Pak. sampean iki kelasnya bintang tamu. Wah. Kelasnya bintang tamu harus bisa. Ya bersyukur alhamdulillah dadi bintang tamu ning kok ya. Nggih, monggo. Sik dilungkas. Sik dhewe Loro Jonggrang. Jonggrangi sampean. Wah. Mbak sapa ki? Mbak Sri. Cobi ngadeg Mbak Sri. Cocok iki. Wah. Aja ngenang ngene. Nggih. Nggih, Pak. Pripun, Pak? Wah. Nyun sewu. Nggih. Asmanipun panjenengan Pak sinten? Mas Akbar kula, Pak. Oh, Mas Akbar. Nggih. Suarane Akbar wis kondang, Nggih. tapi sayangnya aku urung nanggap. Wah. Nggih, Mang tanggap, Pak. Nggih. Kula akoni bucange Nggih. wiyogane panjenengan nom-nom Nggih. sigrak. Matur nuwun pangestune, Pak, nyambung Nggih. pangestune sing Muga-muga panjenengan sak kanca kula dongak-dongakne laris amin, lan amin, pangestune. rebaka. Nggih, pangestune, Pak. Tapi nyun sewu panjenengan nek pados Ibu Waranggono kok namung sak meter selawe kotor. Minim. niku dereng ngertos wong lanang sedaya, Pak, mergi, Pak. Dereng ngerti. Wong lanang dereng ngertos. Dereng ngerti tapi pun paham. Wah, lah iki. Saniki jenengan jonggrange. Nggih. Ya. Mas Akbar Bandume. Momrot. Oke. Ayo, Oke. fragmen. Jenengan napa, Pak? Koordinator. Loh, kula sutradara. Wah, Ngeri tenan. Kula kinten kalih jenengan, Pak. ya. Mengke mawon angkatane kula angkate. Kula Akbar napa Bandung, Pak? Wong nek delok gantenge kaya ngono ya Bandung. Oh, Bandung, oke. Nah. Conggrang teluk. Oh. Jonggrang. Nggih, Bandung. Wah. Pemangsane ra iso totalitas ngono kuwi. Nyantol. Nyun sewu Pak Wiyoga. Nyun sewu. Lagek Lurah Sendang Bumen ngedekne dalange. Nah, nggih. Nek mboten disawer kebangetan, Pak, niki mengke. Oke, beres. Nggih. Jonggrang. Nggih, Bandung. Loh, Kang Mas. Oh, Kang Mas. Kok bojone kok. Nggih, Kang Mas. Lho, urung to, moh kok. Oh iya. Oh, iya. Sing tenanan to, Mas. Jonggrang. Lho. Nggih, Bandung. Aku tresno marang kowe. Rina pantaraning dalu, ora ana sing tak penggalih, ora ana sing tak pikir. Napa nggih, Bandung? Ora usah basa. Oh, nggih. Ora dadi basa. Mung sliramu Rara Jonggrang kang ana telenging atiku. Aku turu madhep dhuwur ketok-ketokan Jonggrang. Madhep turu tengen ketok-ketokan Jonggrang. Madhep kiwa tu ketok-ketokan Jonggrang. Murep aku ganjel. Aku moh.
Ora sah ketok-keton Bandung, ketok-ketokno ora sedang bumen. Wah, Ketok-ketok ono. ya jelas kalah kono sing nyawer kok. Ayo, Aku duwe bebono Bandung. kowe duwe paminta? Nggih. Waton ora njaluk tumruning lintang kang sarta rembulan mesti tak sembadani. Aku njaluk Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi sewu Beyo. Bayi sewu terusan ngeri. Lah aku biasane pisan wae lape sarung loh. Njaluk apa? Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi. Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Sewengi, Sewengi bakal dadi Tak angate. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan, sawangan. Ndi. Siji loro telu 10 100 1000 5000. Akeh men sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900. Lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak etonge dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Aku ya ora cukup kanggo nyembadani pamintamu. Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Congkrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki, Pak. Pun iki Pak nggih. Oh, nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malu. Parang iki kanggo durung rampung. Bela mati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti nangi jagat. Mantra ratu aku Prabu Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebono. Candi Sewu Suwengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae pesek. Ayo. Joget wae.
asik. Panggih Prabu Marmaya. Aku duwe ati sakti Pandawasa Rara Jonggrang manut Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawengi kudu dadi Iya Jonggrang Hebat Pak Toyo luar biasa. Matur nuwun Pak Toyo. Kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih, Pripun? niki nyuwun sewu Nggih. bujange Pripun? muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Nah niki, nggih. Heeh. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak. Ben panjang umur. Heeh, nggih. Dik Niken, Nah, iki. Nggih. Heeh. iki mang Nggih, Bapak. pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih. Nah, aku Amor Cahayu ki seneng Lah. banget. Nggih. Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarep niki wau peh 7 bengi 7 jam ya niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nipun kodang kuning mawon. Kodang kuning lah. Ya, Pak. Ya, Pak. Kodang kuning wae. Ya, Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin. wayangan Nggih. soale nyuwun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa Nggih. menika nggih siji hiburan Nggih. tuntunan Tuntunan nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Kedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. ya mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik. Penikmat lakon. Nah, nggih. siap. Terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nggih. Nderekaken, Pak, nggih. Nggih. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Lah, monggo. iya. Kula nggih dolan nggih. Wis tondang kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok Iya. iki wis tak anggap gepyokan. oke. Kepiakan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mengke ndelok to, Pak. Ndelok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak pengindang. Oke. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas. Ya go pecik nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer. Piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Sayang. Nggih. Ayu. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi keturan, Pak. Nggih. Lir-lir nggih. Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok ngguwa yuk sirahku sampe degluk. Ngono ae rada rene to. Nah, Alos manis toramra
Wis aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken. Nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Nah, Mbak. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Nika saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken niki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane irunge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Mbah Mo Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula, Kaliula. Dadi nggih. aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Loh, benten Pak, seje Oh, benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing ngrungne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku ini. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. goleki si podang kuning ibu bunga ing Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. kaluyuran anggoleki sing tak sayang mobong-mobong miterang kok ngiteri nara krasa esok awan bengi eman yen nganti ya kang nyayang kleyang tak sawang menclok ning apang kekancangan tariki saka katongan sarawi ngoceh dheweke male becoan kae tak suwon mbok ajeng ngeci podang kuning agawe pikir aku kombeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyandeng slirat ora
hatiku kagiwang liat yen si podang andudot hati kepranan ora mandhah hatiku san saya tatra tak sanani sana pikat pulo teben ayo pak Asik. joget tak joget asik Asta Brata Op. su awane ngom wis ora krasa yoran aku lek isih sayang mobang mideranggon kok ngiteri sarawi ngoceh Eman yen dia kang nyayang leyang tak sawang neslok ning pah kekancangan taringki saka katoman sarawi ngoceh dheweke malih tejo elok kae tak suwun baca ngeci undang kuning agawe pikirku kombet seret pirang asa wang tambah manis ibu bunga ya ada kakon yang jelas ora bakal atiku Andut dotati keperluan Nora mandoti kusan saya dodo Tasran hangis sana pikat polo tepe Oke, terima kasih. Oke, Bapak. matur suwun Bapak Ojo lali panjake. Cah cilik bareng nyapa melu mau Eh, Bahwa mengkan mek loro. Nggih Lah aku jenengan dihitung 4 kali lipatnya gitu loh Pak nggih 1 2 2 3 3 selesai hitungan cukup 3. wah, kasih ya Pak nggih Nggih, matur nuwun. matur suwun Lemah Mugi-mugi teles Gusti Allah sing panjang bales, umur. matur Nggih, nuwun. lemah teles. Bujange Nggih, matur nuwun. kula ingkang matur suwun sanget. Nggih, Tetep sami-sami. tak dongak-dongakne Amin, Mas Akbar amin, pedalangane amin. iso kuncara. Amin, amin, Jaya amin. jaya Pangestunipun. Selamiya. Amin. Matur Ah. nuwun. Ayo, Dok. Neruske lakon. Heeh, pelok. Heeh. Aja nganti kelangan ngeng ya, Nduk. Ya, Muga-muga iki cawise saji marang bendarane dhewe. Ayo yung tak derekke. Puku sing tupa ngambara mangambar selaning krana sumerba arum ganda